sang Hyas Laksmi nembang sing rada gradakan. Men didueti yen karo Mas Taslim wis kulina genti Mas Joko. Mergo sore mau mboten namung Mas Taslim lho Mas, kula menika nggih duet nggih saged. Kula menika nggih mboten wayangan lan klenengan tok, kula campur sari nggih baut. Yo ditinangkani yo coba kaya apa? Dan berdiri berdua, aku tak tang tak dang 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 dang. Oke, yuk. Pamundhut panjenengan sampun kula pinangkani Mas Joko nggih. Nek kesempatan jenengan untuk orbit di Kutadi Channel. Ya sing mesra piye lho kaya ora tau pacaran nek gayamu ora. Mboten kula mboten nate pacaran, Pak. Dereng nate kedemok, dereng nate kesenggol kalih priya-priya. Ora nate kedemok ning demok ae. Mboten. Kaya apa ta? Mboten, Pak. Ya. Mas Joko siap nggih, Mas? Nggih. Nggih. Pokoke aja kalah kali Mas Taslim. Yen Mas Taslim biasane gur ambung-ambungan pipi, piye carane jenengan nyosor endi sing kenek ngono. Lintang asmara, ayo. Diaturake, ya. Monggo, dados. Mong eling manis sing ati setiamu akan aku eni marang sang Hyas Laksmi.
Padangkara. Siang pantara ratri mengeleng manis sing ati tresnaku bisa adueni marang sang Yasu Laksmi. Luar biasa ya. Oh, Mbak Winong Nawangsih. Nah, matura marang para lenggah wabil khusus ngaturna panuwun marang Bapak Haji Jatmika sing wis dadi srana awake dhewe sak kanca isa sowan ing Jambangan. Ya nang matura. Nggih, wilujeng dalu sedaya Wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun mirsani ringgit menika. Nggih, dipun sekecakaken pagelaran menika. Matur nuwun sampun. Oh, nggih sekecakaken lenggahipun nggih, Pak. Kleru kata-katamu. Salah besar ki mau. Pripun? Pisan kowe salah para pamirsa. Pamirsa iki kuping. Lek para miyarsa kuwi tegese para sing mirsani. Oh, lah nek pamireng niku napa? Pamireng. Kuwi tunggale padha wae ngono kuwi. Lah kesalahanmu yang kedua, kowe malah apa? Dipun sekecakaken apa mau? Lenggahipun. Kalian apa mau? Wayanganipun nek ngomong pagelaran menika. Salah ora. Anggene mirsani pagelaran menika. Salah. Lah pripun, Pak? Dipun sekecakaken anggenipun ngerahapi kula. Lho. Ampun. Kleru ya kuwi ya. Mboten. Nah, benerno lek ngono piye sebenarnya. Nah, pokoke sing ingkang baku niku kula ngaturaken panuwun tanpa pamit dumateng Bapak Haji Jatmika. Nah, menika penyelamat, Pak, di bulan Januari yang sepi ini ya, Pak. Terima kasih sekali. Kowe iki aja kok omong-omong nek sepine. Men di mata orang banyak ya awake tetep eksis ngono lho, malah diomong menelek sepi ora. Nggih. Penyelamat, Pak. Jenengan saestu penyelamat kula sarencang sedaya matur nuwun. Heeh. Dengan doa pripun? Dengan doa nah gandeng panjenengan pun dados penyelamat kula sarencang. Kula donga-dongaken mugi-mugi panjenengan sehat walafiat, panjang yuswanipun, kathah rejeki. Terus sedaya
Sedaya Para lenggah. Boten sedaya keluargane bahagia terus sedaya urusannya dipermudah itu loh Pak. Maksudnya gimana sih ya? Caranya bilang gimana sih? Susah banget ya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar samudayanipun. Nah, ngoten niku Pak maksud kula nggih. Terima kasih. Kok sajae angel basa Jawa iki pancen napa dudu wong Jawa. Janjane ya mung bocah Tulungagung lho, omahe cedhak segara. Loh, Ayo Jakarta Pak, ini anak Jakarta Pak. Bahasanya lo gue Pak. Oh, lo gue ya? Iya, Enggak anu Pak. Apa? Nah maka dari itu saya tuh kuliah bahasa Jawa di UNS supaya saya bisa lancar bahasa Jawanya nanti. Gitu. Oh gitu. Iya. Saiki wis semester piro coba lek mau Semester kuliah bahasa Jawa? mau semester 4. Semester 4 mosok sik teng pecotot lek omong kaya ngono. Mau, kan ini semester 3 baru habis yudisium. Nah, nanti kalau udah masuk baru semester 4. Oh nah, iya. Gitu, Pak. Saiki sing tegas men Birgita coba kaya apa? Coba Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku seneng Pak nek teng Sragen niki. Sebabe? Mulaine bengi rampunge mesti gasik, Pak. Itu karepe sapa ngapute? Gak, Pak, gak. Nggih, kula seneng banget Pak saestu penontonipun kathah. Wau sore kan Jawa deres sanget to Pak, kawit enjing nggih Pak. Dane Pak. Nggih, kula nderek pantune ya Pak damel penonton. Bebas monggo. Mengke Bapak Ibu mengke jenengan amini nggih pantun kula nggih. Nggih. Tuku melon karo aki, mugi para penonton kata rezeki. Sing rapena melon musuhe aki gitu. Lho, Pak le belanja melon karo aki ya ora apa-apa to? Oh iya wis, aja dibantah. Ya. Tuku melon karo jamur, mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Mugi-mugi nek kata rezeki lan panjang umur nggih ndang nanggap wayangan jenengan nggih to, Pak. Amin. Bersih desa Jembangan. Apa, Pak? Jambangan. Wangel ya Pak jenenge Pak iki. Ora ya mung rong kulino wae. Rong kulino. Jambangan. Pak, saya juga ada pantun. Piye pantun? Untuk penonton, Pak. Piye? Tuku melon karo sluku. Para penonton sehat selalu. Amin, ya rabbal alamin. Piye itu melon karo seluku piye? Ora apa-apa to. Nyang-nyangan karo sluku ora apa-apa. Lah saka suwene le nyang-nyangan ra dadi akhire sluku dheke ora ngono kuwi. Karepmu nang? Apik kaya ngono kuwi. Ning lek melon dimusone aki mesake. Wis kaya melon digrujuk banyu aki, wis ora apik kuwi. Ya, aja ngono to, Pak. Ha iya. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmika ateron cah loro coba. Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, coba kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Girgita ta? Winong. Heh? Mbak Iso winong awakmu iki lho sing sepuh ora. Aja to Pak, aku dikirane engko tuwek. Berkita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Berkita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo ora mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju wah jan bisa mantul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Jen apa kusin? Ayo, yo, tapi gunung ya. Tak nggih emoticon barang. Gunungnya ditapingi ya. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi Terima kasih untuk emoticon. Aduh, to Pak isin aku. Ah iya, awakmu mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh. Malah parah kowe ora.
Ya nang winang coba kaya apa KWN. Yen memajang mung karo janur kuning Winong iki bocahe pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah awakmu iki. Cuk ngono to, Pak. Sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu kathokmu sing cendak irenge gua aneh. Pak jenengan kok mesti ngalami pas itu adalah kostum Lho jenenge wong lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebutne bar ku ya golek neh. Nah iya aja dipancing-pancing. Mula sok-sok upamane ada terjadi pemerkosaan itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok sing mancing-mancing ngono kuwi lho kira ora. Mbok lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu. Bebas nang tempat olahraga enggak apa-apa ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, gawat iki lho. Itu adalah Sing gawat iki ning kono kuwi. Kowe pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Tinju kan. Yo, Fir. kembang wae wataan Nong, yuk. Matur nuwun ugi kadang kula sepuh saking Surabaya, bot-bote lek kangen karo Madangkara. Kepareng nusul tekan kene no. Iya to Busri karo garwane Pak Jono. Panjenengane keroyo-royo tindak ana Sragen bot-bote kepengin ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Iya. Matur nuwun malah sing adoh saka Australia barang iki Mbak Ayu karo Pak Agus. Sing biyen Agustus ki arepe nanggap awake dhewe Rasida kae. Enggak jadi. Ampun Agustus, lek iso nanggap kula teng mriko pas poso ngono. Agustus tak botne ning kene. Ayo. Muga-muga engko liya dina iso komplit sowan rono sak gamelane karo gembut barang. Malah ilang gembut ora. Ayo. Nggih. Ya, sapa iki urute? Birgita. Ayo. Blak tak blak tak. Mulane. Aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora. Contone Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending ora.
berat. Saya tak balik. Lah ya. Kowe melu hasta berate entuk-entuk kamu kaya ngene iki to, Pak. Pak, jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora. Isin-isin. Lah ya lengan iki kowe mak selehne cengkok ngono ki tak rogrog asem lho ngono ora. Iya, salah. Ya baleni, Bir. Panas. Lah ya ngono. Lah ya gendeng. Ah ya ben diarani sindek gending ora iki ora. Yo saiki parikan wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur Krenggo PT UJS utawa ndongakake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas Mbak Lia, ya Mbak. Beli es Beli es, aduh. ke Surabaya. Tuku es minggat dadakan ora. PT Ulfa Jaya sukses. Heeh. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kaya apa? Dan ya Humairah, anan ayo. Tuku sego. Tuku segau. Sebentar toh Pak Yoyo. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini. Enak gitu loh. Tuku sego. Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasanya lurah loh. Niki mau ndak camat mosok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmiko, mugi-mugi enggal sehat walafiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Bu. Nyanyi. Buah kates. Wah kates, buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget ya. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Ya wah sing bar pembawaan. Ayo, serundeng. Ayo coba. Ayo coba. Nyanyi. Udan-udan, penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ngapunten Pak, obate keri niki. So diamini dhewe lho. Ha iya wis ora apa-apa, ora masalah wis. Jenis kaya ngono ciri khase ya coba. Mbak Elisa ya Mbak coba ngicipi sithik Mbak. Ha iya. Aja akeh-akeh lek sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku merenges. Delok sing kentul-kentul. Jenang bar dadi lho an kentul-kentul. Apa Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan pikir apa-apa ya. Terus? Nggih. Ulfa Jaya sukses, pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka. Mbak Eka uget-uget. Ayo. Metin saking Jumbleng. Alamate kuwi, ha ta, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking Jumbleng. Nah iya. Lah yo res pengendikanipun panjenengan to aku lek sing bau reksa kene. Wah, syukur to lek ngakoni. Lane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Mau Aku Pak njaluk Cahya ngapura lho. wis tak anggap mergo punden kok ki ambak lho.
Wah, manggap leluhur ngono ta maksudmu. Pepunden niku lek sing luhur derajate niku lho. Ah iya. Napa apa punden niku nggih? Heeh. Ngono lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Parian sida apa ora? Sida ora. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek. Ndak penak iki, pariamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok nek suarane nek warni hae ngono kele hae kabeh. Warni niku anu ledek. Nggih ledek tayub. Oh kene. Nggih. Oh iya, iya terima kasih. Lho panjake kaya suyut ngono. Kok karo wong kene apal men to Mas. Apal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ah iya. Biar parian ra, Bir. Manut, Pak. Iya wis parian ben rata. Ayo, Pak. Ning Mojokerto. Nang Mojokerto. Terus ning Surabaya. Heeh. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Pak. Kelon. Wis iki tak omong cantiknya Tulungagung iso marang pratap ngono lho ora. Dek ditungoni Pak, tadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjunen iki. Ndak ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja dulu. ya aja ngono kuwi sing liyane. Kelon kuwi apik. Kelepone wis, kelepon. Kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nah, gitu. Iya, tak belani. Aja asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis lah manut. Kelon adem-adem. Terus Mugi-mugi para penonton pinaringan ayam tentrem. Allahumma amin. Iya, ora apa-apa. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Ute. Enong. Panas udan aling-aling caping Swara suling ngetan kali ulon masuk langgang kaping gunung ngatur Bapak Haji Jatmiko. Iya no?
barengan ya. Jogeti ta loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nderek wungon Pak Cahya Kuntadi saking Laladan Tenggarong Seberang. Wah, iki Pak Lurah Harnoto. Ugi assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi, kula Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, nyuwun tembangipun. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Ugi saking kula Dimas Larso. Bapak Yaya salam sehat sekeluarga. Siap. Nggih. Kon sekolah malah mulih kaya. Putih duwe oleh kaya. Yo. Sekar bisa Terima kasih sembah nuwun genduk Birgita karo genduk Winong.